delok lagu metal ngene-ngene kupateni. Lagu apa to wireng? Lagu sapa? Kuwi lho, kursi barkop Yupi kuwi lho, Dok. Abah Sigit ada pesan masuk. Walah, kuwi tereng sing ditasane pesan Abah Sigit gitu. Ya. Iya, Dok. Sing mbok kok mbok-mbokan iki ngkong kuwi lho sing tenan blendingen. Iki blendingen ku tadi ngentereng. Ya bener, Dok. Sing wonge kaya sabda paleng lho. Wis angel, angel. Walah, sing diterem. Angel. Potonganmu saugel kaya endok. Wis potongan kaya usrok. Gak popo ten, Dok. Terus potonganmu kaya pitik kate. Iki lakon apa terus? Sik to. Abahe kok isak do palen apa totok kero to? Alah, lek yo kembarane to, Dok. Kowe umek apa te calon iki? Gak ngenak-ngenakne wong nge-game ae. Iki lho ngomong abah, abah sing blendingin iki lho. Potongan kok Tokyo mencap mencep ae. Wow. Ora kok gak nek belas yo. Tanana dilungkas ndok. Bengi titi lek linggo ndek kono lho tembok-tembok kono. Wingko deloken. Sila madhep ngulon karo nggo tongkat. Walah, sing cai tau ceblok kok gendongan ku terang. Angel. Yo wonge sing koyo sloyo iki lho. Kolek pasoke napa jaan lho ya. Sik sik sik, tak nuntutne semang lho, Dok. Apa terang? Sik sik, iki lho rungokno. Kak Bos. Wes ora ngerti tak mulih sik. Kamu ya jus nek iki. Kok pesusu banget ta kamu tuh. Yo yo no. Ayo orang ngegemane ya orang. Timbang ngegame mending rungokno lagu iki lho, Po. Dadu iki to. Rai murung Pak kuwi. Walah, wetene Kang Sarijo to. Ndok. Eh, tangel. Rai murung Kang Sarijo mbakku. Lah Kang Jayo kuwi Pakku. Walah, dadi Kang Sarijo iki mbakku to. Ngono berarti adil tunggal mbah no, Ndok. Yo yo to. Potongan kowe but nyamuk. Dibayar ya. Marani kingkong e lapung kan.
Yo sendok di ruang musim suai. Kita kamu rang. Tangking apa? Sepeda ya ya potong anak untuk bukan sawah. Saya kalau diblok sih saya ini kok motor jet jet kayak layangan building. Ya sepeda aja. Ya aneh ngapik kan. Wah, lelah kok pleta pleta ini. Gara-gara dok ingkau maling misung. Nah, aku arah alek main. Ya, darah. Ingkau ngintar bentar. Itu emang ingkau beginan dok. TikTok! Mbak, aku kok cek pelu ayo. Cek, diparah nih cek, apa ya cek? Lagi cetok topo. Lapo to ada pelajar nak mau. Lepo ya rati wang kui lo. Ayo di parani yo, misalnya wang ura nak belone. Iya iya yo. Lagi apa coba? Anak om dengan game kalah kalah malah berjuara. Yang ting HP ni. Hati tak lumbur dono ya jadwalan. Ireng neng di bah ireng. Kayu rono lo nek ceren-ceren. Heh, entong kok pusing-pusing. Ain. Lah, ketempel lo teng kuting. Halo, Bos. Halo, Bos. Apa? Oh, ireng ya. Potong kamu kok ondel-ondel. Oke, ini masih. Ini nyapa malah ngelak aku, Bos. Kene. Sorry, Bos. Masih ngelakne ndok, Bos. Aku tak ndokro ndek kono ya, Bos. Masih ngelakne ndok, aku nurar apa-apa. Modeling nak ini potongannya kok ibu dari dadu lain arek kepedinan potongannya bundek kok sempol modelnya rasa dulu bicara pitek lah pitek kate ini lain yang dimarin besok lalu tak gitu nih cengles wow nah ya enggak mau ke bagusin anak sini ngomong apa toh. Imat jenis ngomong apa terting kunting. Ngomong rapat tak genah gue. Alah ngomong kuwi le. Ndok. Kok bagus ingin isini. Wes angel, angel. Lele tano udele lereng. Wow. Dimaan.
Gilele iki kidul ta idul lho. Karep ngurus nangine koyo ndukne. Loh, anake Kang Jayus kuwi to? Iya, putune Kang Sarijo. Mbah, lu tau ireng, ireng. Ya, Jo. Krimo kalau imah kok kakek kok gelas tekan-tekan. Cuti rong ya, Pak. Cuti kok mung kerja ae po ki po. Halo, Bos. Angel temen tuturamu. Halo, Bos. Yo apa merisil kok perisilan kene ngenan. Cak anane kok tangane kok omongan sawah kabeh. Mangan kletong apa mangan lencong kuwi kok mbok dilati enak. Jangan sapa kok gak pengen mau syuting. Kok lucu men, biyen yo tak iso ngomong apa ora. Jangku toye. Wah. Hmm? Toye. Padene Mak Yo. Wala butune Mak Yo. Kuwi pengen mau syuting. Kok lucu gue, tak pikir ae iso ngomong. Yo iso gambar, Mbah. Wis aku jangan jonteng ya. Bel kumpul karo arek-arek. Tak koyo ya, koyo iso ndok. Suarane kuwi. Yo yo tancah syuting. Kuwi lanang apa dewa? Lanang apa itu? Kuwi. Aku wedok gak duwe cemil. Walah, aku gak duwe cemil itu. Sing duwe cemil kuwi nyemot. Riko pentol kuwi lho karo pentol kuwi lho. Wis, sesuk aktif dolan rene ya tak jak syuting. Kok kelontrang kelontrung tawul? Oh, tangannya kok robot kentakan batu. Nah, aku kelontrang kelontrung. Ini potong mulus, rasanya kok kudulur letong, ay. Hanya potongan buat letong, woy, woy. Aku cuti sih, rek. En acara di luar negeri. Acara apa, woy, di luar negeri? Alah bisnis minyak reng, pingin ane Arab pesen minyak buatanku. Wow. Arab ya pesen di gondol. Iya reng, pingin ane pesen buatanku sak gendul. Kok Arab pesen di gondol mek sak gendul. Aku selalu cara syuting reng. Ya wes, kan malam minggu, mumpung lumpuk, tak kei duit tuku aja jam kabeh. Oke, bye. Bukan jajan cah-cah. Saya ketemu, gitu. Ronge baik. Wong kok mati ni? Ya, kita jajan kabeh bareng-bareng. Kita ketemu tak saine. Yus, ayo, sesuk dilanjut neh. Yus, ayo macan-macan sih, dilanjut neh sesuk neh. Yus, ayo, makan-makan sih, dilanjut sesuk neh. Makan-makan, Tol.